ora mas bro. Anu aku ki jenenge artis. Tapi awakku kok wireng iki jarene saiki nang pemutih piye le anu le. Anang pemutih kuwi iki, Mbah. Kuwi sedina ki ya langsung dadi. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Kuwi kapur opo-opo kuwi kapur. Kuwi sejenis kaya plamir. Diolesne ngono kuwi toke wis liar kuwi engko iki. Sirku ki aku arep pemutih, gen laris. Ya ngono. Kuwi tuku dhewe terus nganggo kuas ngono opo piye? Yo nek kirane kerepotan nggo kuas dhewe angel. Dilebak. Ya didelebak iki mau. Celupne. Aduh. Wis padha wae. Ning kan ya sing penting berusaha pengen putih mang to. Ya perawatan lah. Nah, yo ngono. Artis ya perawatan. Mergo ya nek kurang putih ya kakehan kasus neh engko ya anu-anu kuwi lho. Aku ge seru ge arep ya pemutih terus lek putih kan artatoan ketok tak tato, guluku kene tak tato. Heeh. Lah lek ireng iki tatone apa iki ya ora ketok. Ya ora ketok. Nah, tapi kan nek putih kuwi tatone kudune gambare gambar kembang. Heeh. Kembang sing apik no. Ya, kembang kembang mawar paling enggak. Kembang suwek. Dadi kan ora ditutupi wis mambu tekan dindi ngono lho. Jenenge wis memperkenyal. Minimal yo mawar ngono lho. Nek mawar kuwi wis biasa oke sing nganggo. Nek kembang kuwi kan wis fenomenal ngono lho. Kira-kira lek pemutih online kuwi kira-kira piro regane kuwi sak sak ada-ada ya ada cat kaya apa? Kuwi iki modele kaya ngono kuwi lho. Aleh cilik lho kuwi iki. Oh cilik. Cilik kurang. Cilik. Neng kan anek tiga tingkatan. Oh. Anek sing langsung, anek sing tiga hari, anek sing seminggu. Ngono kuwi. Kuwi ukur informasi konduran kono aku. Aku arep lek upamane arep pentas, arep golek sing langsung ae. Sing langsung. Sehari putih. Oh iya, tapi ya rada larang. Rada larang. Kuwi ya cepukane cuwilik ngono kuwi ya. Ngur kaya betadin ngono kuwi ya. Ya dene wong tuwa. Wong tuwa iki ora ngerti perkembangane saiki. Yo wis memang ngono kuwi. Aku ngene wong saiki kok ya cantik-cantik. Cantik-cantik. Maune bolu. Kusi saiki kok dadi putih. Lah mangkane mangklingne wong saiki iki. Mangkling. Lho, upamane mangklingne wong. Aku lek cotrak pemutih ngono kok apa ya wong bodo pangling ya. Tak rasa pangling. Tak rasa pangling. Enek emi kok enek suarane kok ora enek wonge ngono lho paling. Iki yo pelete ya. Ya ora. Lah wong kadang yo piye konomentase kur nang petengan ae yo. Iki yo pelete ya. Aku arep lumpuk-lumpuk lah. Heeh, yo kudune. Arep adol mentok tak nggih tuku pemutih. Lah derene jerene ndek cahe. Yo cahe di tak nggih tuku udut lho. Oh iya, ding. Sirku duwe mentok kak. Arep tak dol. Lah piye nandur terong yo terongku bungker saiki. Iki lho terongku kowe. Terong. Lah yo metode si anu apa? Yo nek. Terus terong lah mau ngowahi ning lebu. Nah, metode yo kowe. Cah, apa terong tandurane wong tak cak mluwi ngrene iki. Wong kera. Aduh. No problem. Gak masuk lah wis.